dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh keri dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Nengklung. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding